Ya, di video kali ini kita akan membahas tentang makna filosofi ngopi atau kopi dalam bahasa Jawa di kehidupan sehari-hari. Sejroning nglakoni urip, kadang kala mrengguli perkara sing dirasa abot. Mulane kuat dilakoni, yen ra kuat tinggalen ngopi. Ngopi kuwi tegese ngolah pikir atau mengolah pikiran. Kopi kuwi rasane pahit, nanging senajan rasane pahit iso digawe legi. Legi sing dikarepake legawaning ati, yaitu berbesar hati atau berlapang dada. Supaya bisa legi ya ditambahi gula. Gula tegese anggegulang rasa, yaitu melatih perasaan agar peka terhadap sesama. Gula kuwi asale saka tebu. Tebu tegese manteping kalbu, yaitu hati yang kukuh menanggapi keutamaan. Kopi lan gula banjur diwadahi cangkir. Cangkir tegese nyancang pikir, yaitu mengikat atau mengendalikan pikiran agar tertuju satu arah. Banjur dijoki wedang. Wedang sing ateges wewarah kang agawe padang, yaitu petuah yang menjadikan terang hati dan pikiran. Ojo lali, banjur diudek. Udek sing dikarepake upaya tanpa mandek, yaitu usaha tanpa berhenti. Pangudek kuwi nganggo sendok. Sendok tegese sumendhe obah musik kersaning Gusti, yaitu berserah setiap perubahan pada kehendak yang maha kuasa. Dienteni sedilo supaya adem tegese ati dadi sabar lan lerem, yaitu hati menjadi sabar dan tenang. Banjur lagi diseruput. Seruput tegese sedaya ra bedha luput, artinya terhindar dari semua halangan. Kuwi wasing surasa filosofi saka ngopi. Mugia amberkahi kita sedaya. Amin.